biru bathik abang senajan lorek barang tinggalan aku rabi ayu bolak-balik ilang enak rabi elek tangga gak doyan ngene ku dulur cuma guyonan gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan bandina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra getun yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu gak bakal nyidrane wiwit donya nganti akhir dawa ngayu sing tak pikir-pikir sejarah Islam tulur tanah pulau Jawa lumantar para pinter nenek moyang kita Maulana Malik Ibrahim sesepuh wali songo asal negeri Turki nang tanah Jawa Sunan Ampel Raden Rahmatullah
sosok ulama agung teko negari aja sing dadi ngamalno bapal sapa molimo kanggo ngilangi larangane Raden Paku kasebut Sunan Giri duweni sifat wali lan goro sejati Raden Madon Ibrahim kasebut Sunan Bonang siji-sijine wali sing nyiptakno Raden Kosim kasebut Sunan Derajat duweni ilmu linuwe lan alete araka seneng tetolong sekabehing umat uga melo amal wong sing nyandang melarat ayo ae ya yo Raden Sahid Sunan Kalijaga belani rakyat uripe sangsara nyiptakno wayang kulit kanggo cerita berdakwah Islam nyobarno agama Raden Japar Sodik iku putra Ikman Pati kasebut Sunan Kudus kang mulya Sang Senopati gagah berani senajan disegani tetap rendah diri Raden Umar Said iku Sunan Murya putra Sunan Kalijaga sing gagah perkoso munggah mudhun gunung nyebarno agama dilakoni tangguh kelawan waspada Sarip Hidayatullah iku Sunan Gunung Jati nang tanah Cirebon mangku kitab suci Sang Senopati gagah berani senajan disegani
tetap rendah diri. Ngapunten dulur, kula ngedung babakan masalah Sunan, termasuk zaman biyen niku. Perjuangane para Sunan, para wali niku sora dulur, saestu. Lah kula kanjenengan iki sakniki kantun nerusaken pun eco. Zaman biyen panjenengan tingali kados Sunan Kalijaga. Direwangi tapa nang pinggire kali sampai geger kali Brandal Lukajaya. Sing kajenge nyuwun tumbak teken sing didamel Semedi niku. Akhire saking dedayane Sunan Kalijaga dikengken ningali wae Dampindur utawa Waren niku. Disebda dadi Mas, akhire mboten sida ditekeni menek Mas niku wae. Niku perjuangane para Sunan-sunan biyen. Lah nek sakniki nggih ngoten, kados Sunan Bonang niku ben sing nyaptana gamelan jenenge gamelan sekaten sing saniki wonten ngene Jawa Tengah niku. Lho ngantos saniki saged didamel kalih diururi budaya diterus kalih seni ludruk niki. Ngoten. Mangkane dulur ngapunten kula niki nggih mboten ngepinter mboten ngomong cuma monggo iling-ilingan mawon. Sebab wong urip niku nek gelem ati-ati bakal slamet. Sapa sing timblak cilaka bakal cilaka. Terus mbah-mbah kula biyen ngene. Nak us awakmu sing gelek poso cek nemu riyaya. Sing gelek tirakat cek nemu derajat. Tuncune kaya kula ngeten iki. Lho derajatku kok dadi dagelan. Nggih mboten nembe Mas mlaku-mlaku Mas. Kesinan ludruk paling econ dagelan. Mental mentul ngeten bayaran kecil tangan. Kaya kula ngeten larang dhewe. Bayaran kula ngeten 2 juta. Ngeten tok niki tangan sisi. Tapi mboten ijen wong 4. Lah nek ijen lah kok ciput. Ayo Mas ndang talon-olon. Hubungane iki ayo dirungokno iki gak cabul tapi bukti ana nek kurang tepak aku kandhanono nek salah aku njaluk sepuro iki ana cerita kuno ceritane nenek moyang kita sejarah Lamongan lan Bojonegoro sing judule serial Angling Darmo pancen yo sageti iso mencala putra lan mencala putri raojane Malawa Pati bojone ayu jenenge Setyowati wanita utama cocok dadi bojone nek Angling Darmo melok labu-labet belani negara sampe mati obong ninggal sang raja wis bejane nasibe Angling Darmo ditinggal bojone mati terus budal lelono sampai dadi manuk sing iso tata jalma sebab iku ngono kenek sabdane dewa manukku dhewe jenenge manuk cipret dase cilik bulune saibet nek petu wong wedok ayu dase krugat-krugat nek
petuk rondo tuwe endase lamun kere manukku iki pancene ya kutuk saben dina ngoceh gak gelem bubuk nek bubuk ana kasur sing empuk bareng dikutang bojoku manukku mantu-mantu namung semanten dolor kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapura ngene jari dulur kene kocius kidungamu katik bakas Sunan Marinu bakas rajane Malawapati jere. Nggih ngapunten niku wong kula damel uri-uri mawon supados saged lanjut turun temurun dhateng anak putu kita ngoten. Salah. Ngomongake ya mungkin dulur mriki pun pinter ngomong sedaya. Nek kula ngedungake mungkin dulur mriki pun pinter ngedung sedaya. Ngoten ngeten mawon. Lah kula ngedung titik ngomong titik mangane mone Mbah Embu. Jarine dulur napa panganan muci akeh. Mboten namung sak piring. Kadang-kadang sak puluhan tapi bolak-balik padha ae. Yen para esuk jagone gloro manuk ing oceh sampe yo esuk elmu nganti kebatung kanggo sago yen tuwa besok sanging ngene mas ulon parane amanu ing ruwit doga gojekan gawe rame donya saisine nok nok tak gentung trok trok tak gen pladuk-pladuk kok niku ya apa sih ngek iki gono ndek iki kok gono ndek kok gono ya Duk, lek ngono ndekno lek ngono kok. Lho tambah modek ngek. Mudun pas cocot taga. Kok pas cocot iki lho. Nek pas cocot kok kaya mangan kulup mah. Lah wong kon mangan kulup kok kene Mbah Embu ngono kok. Alah kon ngomongi Mbah Embu kancane ndek sak cepul sak dhewe ndek rong piri. Cawangane cilik bangkane dawa. Tapi aku lagi ngomong karo dulur kene, ya. Ngomong apa? Lah iku mang aku ngedong titik sing penting mangane sing akeh. Ya akeh temen wis wong ngene kene wae ya gak sing ngoni. Ngono iku kono jembuk rahasia lho. Ya gak rahasia apa? Mulane wis. Lah kok sing rotong nggonku munggah. Aku sampai kaget ketiban kurang dijak iki. Iki kurang titik iku. Aku seneng ambek iki rondo impluk-impluk. Apa sing ngek? Kok seneng impluk apa? Iki lho lemu mari tak kei buaya putih sok melempu sama. Kok niku ilmune sapa nggih buaya putih? Ilmune Bosir. Bosir. Iki cuwili iso mbengkuke iso godhowe. Yo gak apa-apa encene model wek kulo rata samene kabeh kene cilik ono mbenggol. Mblakrak iki lho. Ya gak mblakrak. Kok iso kaya ngene nyapruti. Ya gak nyaprut encene ngono bentuke ngono encene. Lho, apa? Iki gawembu. Gembuk. Lah terus tekmu? Nggonku sombengkala. Kok niku sampel kok. Ya gak sampel wis wong kon niku. Kon niku anakmu pira? Aduh, kon iki. Kon nang ndi lho? Kon nang mesti takon anakku. Lah kate gak takon wong kon tambah garing gak lemu blas.
Wong kon mestine nek wis akeh terep kudune ya lemu. Wong kon tak delok mangan tak lirir mari sapiring entuk besul. Besul. Ngono gare nyingkre piring wis besul lho arek wis entek 3 piring. Sawangane cilik tapi panganane akeh tapi gak dadi daging, dadi rambut. Aja buka wadi ta lah. Ya gak buka seneng nek kancane waden dudu-duduno dulur kene. Ya cero wong kene nek Usman rene dadi iwake disisino. Aku entek lentut tempe mang 16 mbu pirane, Cuk. Yo katitik 16 kon niku. Anjane cilik-cilik kok gede loro, samene loro. Bacot kon niku. Wong menjeng sakmene tak 16 iku lho. Ya wis apik, untung gak 30 goblok. Kok iso 30 tambah. Kon niat mangan ta. Menjeng sawangane cilik tapi enak arene. Gede-gede yang ngelepeh. Kon terus sing gawe mang sapa? Sapa? Empo. Aku menyelali gak takon. Ayo takon Yupi ta sapa lah ngono. Yumi, Mbo. Yungat. Aku seneng ambek yungat. Yungat. Opo kok seneng? Awang nyogokno kayu iso njongat-njongat. Ya kanjongan ngono, asli niku jenenge ku diperbarui. Lah ya nganut jenenge kota. Ngatemi. Lah sare jeneng ngatemi yo manggon nang kota, dikek jenglanan yo lajeng nek wong ayu. Akhire wong omah yo taman dayu ngene kuwi jengat-jengat. Apane jengat-jengat iku? Ya aku mangguri. Aku kadang-kadang ngrowasano kene iso seneng omah saumpek aku. Kon lapo mikir nggo omah? Lek wis ado omah, gak usah mikir omah. Ngono Ngene kon goblok. Salah. Aku bojoku loro gak patek mikir. Lho, bojomu loro gak mikir. Gak patek Lah mikir. terus sing kok pikir iki apa? Petikku loro aku ngersul arek teliye gak mudhun, mangan gak kolu tak dulang. Oh. Aku iki abot ambek petik. Temen timbangane bojo. Petik lore kok pikir iki lho. Tak pikir bojo semua ngono kan wis golek maneh iso petik wangel dolan. Kon iki aneh kon iki. Ya gak aneh aku ke ben seneng petik timbangane bojo. Kon ngomong seneng petik. Ya senengku iku gelek dicelathu petik arek aku. Gendeng apa petik sok nyeladu iku. Pancene kon goblok gak tau ngrambut petik. Kon dicelathu petik ya apa? Wong petik kate ngendhok tak sogok titik celathu nyenting gak karu-karuan. Petik kate ngendhok kok sogok. Tak sogok titik tak kek tarangan mudhun ngendhok aku dicelathu sama nyenting-nyenting. Dicelathu ya apa jare? Oh gogok tok. Sampel kon iku ya gogok tok iku nyene munine gogok petok ngono. Alah kon ing kupingmu sing sener. Wong kandhane gogok tok ya batak sogok bagang. Sampel kon senenganmu gak sampel apa? Ngono iku wadul sing lanang. Oh, wadul sing lanang. Mosok petik wadul sing lanang. Wadul gogok tok kok nyenting-nyenting wani sing lanang kokok ngono. Mereng-mereng dataran ndeken. Mari ndeken cilingkrik lho arek iku wis pacaran Wong petik lho pacaran yo apa. Aku boleh sembo kate kepingin yo gak pantes. Masa aku kate mlebu nyelengkrek ya gak cocok. Ya nyelingkrik gak apa-apa sih. Oh, tapi nek bojomu tur jadi obrak-obrak. Gak bojoku saiki rondo error. Rondo error. Lah lapo nek rondo error? Polane gak iso turu lho gara-gara petik iku mang. Kok iso gara-gara petik lho. Gara-garane bojoku apa kok sampai error. Apa? Aku nek teko tanggapan kan ya arek-arek lho cocote arek-arek nek ngomong nang bojoku nemen. Ngomong ya apa nang bojomu arek-arek? Ngomong jare tak tok niku barane gedhe, Mbah. 1.500 paling gak niku 1.000. Lho mosok. Lah ngono kok aku digake 50 tak wis akeh ya 50. Akeh 50 timbangane 20 nek 50. Lah iya tak kan kon 50 kok nek kerupuk opel sak minggu agak entek aku yo. Kon niku bojomu kok pakani kerupuk tok ngono kate. Lah sembarang kaler wis cepak. Beras ae omah. Mbono 1,5 kilo mbarang. Kon niku gendeng kok. Yo gak gendeng. Kon tak ceritani kon. Cerita apa sing ejange? Cerita kok guyu. Tanggoku kon tak kandhani biyen niku sugih wong sak kampung. Iya, terus kepingin duwe anak, sampai yo nang dokter nang alternatif wis gak karukan sampai donyane entek. Iya, donyane entek. Sampai donyane kari titik lho ngono. Terus akhirnya duwe anak wis gak kebeneran. Lho, apa ndek anak gak kebeneran? Duwe anak lanang sombing. Sombing. Oh, anjen wis takdir ngek. Lho lah ya dhek yo ngersula wong jenenge anak sombing kate dioprasekno anune cekne apik ya gak duwe dhuwit. Lah terus dilalah nuk sunat masal. Oh,
ono sunat masal. Terus nang Pak Calak pesen. Pak Calak kula nedhi daginge sing kandel jaring. Terus akhire ora daging kandel ditemplekno plek. Ya apik rata ngene. Oh, ge nembel iki, Mang. Ki nembel lambene. Lho gek cilik gak apa-apa umur 18 17. Oh. Bapak ini mau muring-muring. Lah aku muring-muring ya. Roh anake ana arek wedok ayu sok lambene. Lah Terus apa ditowapuk. ini ku? Ya karo ditowapuk bapakne. Kon iki lho cangkemmu arek ayu kok ngono. Ya karo, Pak. Wong arek ayu ngono terus lambe. Dipuwe kira bapakne terus akhire bapakne eling. Bapak niling terus. Iya, lha mestine sampean yo sing terus ya, Pak. Kelambeku sebab kok koyo ngene iki. Lah sebabe ditakon. Bapak ditakon, "Lah sebabe kene apa?" "Oh iya, Nak, ya sepurane ae. Iku biyen kucure arek cilik-cilik tak templekno." Mulane kok sok ngene ora wedok. Kayak marmut. Sampel kon iku. Prinsan. Konro, aku duwe badan titik tapi api. Kon maksud badhe aku ta kate? Iya. Ya badhe ono sing nek. Nek iso tak jawab gak iso gak tak jawab. Kewan apa sing gak iso turu belas? Ah, kon iku nggon ndi ana kewan gak iso turu. Wong ae turu kok kewan gak turu. Ya ngene iki nek pikiran dedel iki. Yo gak jedel ngono. Terus terangnya gak iso jawab. Lho. Wong kewan gak iso turu. Saiki tak takon awakmu. Kewan apa sing gak iso turu? Iwak. Kok iso iwak? Wah akarium kaya. Iwak lah gak tau turu ketawan bengi lak keliling ae. Iya, keliling ae. Ya gak tau turu. Gak tau turu. Ya kan roh sebab apa kok iwak gak iso turu? Lah sebab apa gak iso turu ayo? Bantali teles. Goblok bantale teles iku lho. Ya kon tumen iwak bantalan iku. Lho lah ya teles wong nggo njero akuarium dadi gak iso turu. Ya sakarepmu. Kon tak kandhani. Tanggoku iku biasa nek mancing sedina iku oleh walah 200.000, 300, 400. Lah ini sih gak diakeh. Mari ngono barang udan ngercik grimis lu mancing iso gale iwak belas. Ayo blas. Belas. Lho. Aku lha napa kok mboten asal iwak. Terus Ya mbok Dek, mosok kok iwake ngiyup gak gondol belasan. yo Kang yo ngono. Yo gak cocok mungkin umpane. Wis ngene, kon tak takoni sing jelas. Ya. Kon cek iso oleh iwak akeh nggo mancing. Iya. Tak takoni carane. Kira-kira wong mancing ku pakane apa sih? Ya sego wong mancing mangan apa ya mangan sego goblok iki. Wong Kate mbijuki aku. Wong mancing mangan apa sego? Yo, wong mancing pakane sego la iwake. Ya cacing guop. Iwake cacing. Kon iku sing goblok. Lah apa? Kon tak takoni sing genah. Ngek wong mancing pakane apa? Sego. La iwake. Cacing. Lho ya, cacing wae. Goblok kate mbijuki aku. Yo kambijuki. Ya kiye sih. Sing genah. Kon iku genah pikirin. Wong mancing mangan apa? Sego. La iwake. Cacing uga iwak tempe, iwak lentuk. Kate mangan cacing. Alah masih kono goblok. Alah apa goblok? Kon iwak sate arep. Ya arep seneng aku sate ya. Iya. Iwak empal arep, Arep. Doyan tambahan. daging entah, Oh, yo karep. gombal digoreng. Doyan. Arep digoreng aku. Wong ngono ya wis bengong. Ngono cari pis. Si kon bener takonmu. Lah ya iki le takon. Kon iwak sate arep. Arep seneng Ya aku. mesti ae arep. Sate. Iwak empal arep, Arep. daging entah, Karep. gombal digoreng. Doyan digoreng. Mulane dulur awake gak iso lemu lah mangan gorengan gombal. Sampel aku mangan gorengan gombal iku. Lho ngene kan goblok ngono lho. Kok iso mangan gorengan gombal iku lho? Kon iwak sate arep. Arep. Ya iwak arep, iwak empal arep. Arep. Daging entah, Karep. gombal digoreng. Doyan. Lho. Mulane enak dulur ngingusman iku. Gombal-gombal arep. Napa malih gombale kotang sing rondo akeh. Gombal akrek gombal kota. Lah kan ngono apa ngomong iku? Ya. Sate arep, Arep. iwak empal arep. Arep. Daging entah, Gak arep. gombal digoreng. Doyan. Lho. Nek iwak entah garme gombal digoreng kok seneng ngono. Lho, pungkasane gombal digoreng kok pakano aku. Lah katene Omonge. Gombal digoreng dipakano Mulane aku. kon kuru kaken gorengan kotang. Gendeng kon iku. Oh,
Ngono aja repot. Ya gak ngono. Wis ngene kon tak badhei. Gajah kelawan gedhe sih. Iya. Nek senidan nang ndi? Lho, wong gajah. Paling lah nang alas ngono kon. Gak. Nang ndi? Ya ubon bin. Cek gak metu di Ya kerangka. gak iso, gak iso. Dikateni gak ubon bin. Gajah nek sidan takane nang mall. Wis nang mall gak apa nang mall. Wong Kandhane. kele wong wis gak karuan. Gupuke kok iso nang mall. Kon tak takoni ya iki yo. Kon nang mall tumen gajah? Gak ono. Lah ya senidan gajahe. Lho, mosok aku mulane mall toleh-toleh kok gak ono gajah metu. Katumen gajah ngomol kon senidan. Kon yo kelakuanmu yo elek. Lah lha apa kelaku elek? Kon ro bedes e, bedes yo nek ro aku mesti muring-muring. Iya, kate ngrayam kon. Kon ro bedes e, Ya ro. ro. Ya apa sih rupane bedes iki? Ya apa rupane bedes? Kaya awakmu ngono. Lho, bedes e muring-muring. Bedes e nglokno kaya awakmu. Jangkrik ngasane kon plak padha mbek aku paling bedese. Ya iya ta wong ngene kon goblok dipancing ngene wis bingung ngono kok. Sebab kon ro teko ndi kok ngomong ngono ya? Ya ayo bedes e medhei aku. Kon ya ngene bedes iki Ya gak ngono. Ya tak takon lah, kon ngomong ngono ro teko ndi ayo? Ya teko awakmu. Gak iso, wong roh kok teko aku gak iso. Aku takon. Takono. Bedane apem. Apem. Apem mbek wong. Apem mbek wong yo mesti ayo beda ngek kon iku ngawur. Apem nek mengkurep lak apem. Apem ukur masih Nek diwalik dadi apa? ya apem pancet. Iya. Lah terus Nek wong mengkurep bokong. nek diwalik. Ya Iya. ngomong tapui wong kene. Goblok. Mosok ketene ngomong ngono Ya mah. kliru kon, ngono ya kudu diomongno. Diomongno. Nek wong mengkurep Bokong. Nek malik. nek malik kon. Karo kon. Ya tanggane bokong. Nek wakalan to gole Ya bokong. kene kon sing goblok kurang jeli. Ya gak Wong ngono. Kone nyene. diomongno. Anggenmu tanggane bokong nek kobong ro kon. Apa tengene bong kobong yo apa Lho sih? ayo ono garangan metu. Gak ngono. Iki wong ta memedine desa kene. Ya iki danyange rekca sumber agung. Pengetan ngono. Kok iso nangis? Kok nangis apa lho, Ken? Ngono kok nangis. Gak ngono sih rek. Wong teko-teko nangis lho. Kon sedih apa? Kon Kon nangis apa kok terus nangis? Wong untumu ya foto. Gak foto ya apa? Duduk iku nggak. Nanti Apa? sapa? Adikku Apa Apa adikmu? hilang. Lho, Lah adikmu ilang ayo nang gone. dolek ono. Lah nang polisi kon. Sing 120 iki lho. Heh? Eh? Adikku sing 120. Lho ngene 120 kok akeh. Gak jangkep 80. Gak jangkep. Oh. Hilang Adikmu. ya. Lah ilang nang ndi, Ker? Rawan hilang. Oh, adikmu. Rawan ilang. Rawan. Iya. Lho, sing jenenge rawan ilang. Lah ilang nang ndi lho, Ker kok Lah gak aku mang lak liwat Taman Dayu. Iya. Ku Taman Dayu ana grumbul-grumbul. Iya, tak terus? parani. Adakne ana tulisan rawan kecelakaan. masalah kesana. Goblok. Kanjemu wis gak jangkep kecelakaan. Adikku kecelakaan. Adikmu jenenge Rawan. Terus ana tulisan. Dayu mang. Ana tulisan. Rawan kecelakaan. Mas- Rawan kecelakaan. Oh, Oh, maksudnya apa, duduk Rek? iku. apa? Maksudnya nggo dalan tikunganku dikek tulisan biasae gampang ono kecelakaan duduk rawan adikmu duduk. Rawan kecelakaan kok. Bener anjene rawan kecelakaan. Nek mburi mang rawan jempalian. Kone Kembalian. Kon iku yo Lah aku ora. kate lapor polisi yang ngono. Oh, lapor polisi. Ana polisi, ana tulisan polisi 50 meter. Wedi aku. Loh, polisi 50 meter. 50 meter ndane dawane. Lah aku yo kate lapor gak wani. Ya gak wani do ukur. Iku. Tunggale maneh ono. Apa? Ngalor didik ya? Heeh. Iku ono sate 2,5 meter. 2,5 meter 2,5 meter sate. Bedes iki tambah Loreng, melarah polisi iki. mang. Iya. Mari ngono. Yo sate lho.
Lare polisi 2,5 meter sate. Lah iku Pancene kon goblok. Maksude teko polisi kono nang ngone warung sate 2,5 meter. Lho lah iya. Lah bener aku. Lah sapa sing mangan? Ya polisi sing Dukure 50 50 meter meter iku mangke gak kesogro. kon niku. Kan iku ngawur. Aku mangan ngene lho. Ya Merone. lah. Aku malah budal. Iya. Putuku sing golek grup iku. Iya. Tatane ngurui aku. Muri apa ki? Kong. Kung Aku dicelok kong. Wong pran kaya ngene dicelokong. Lah, aku ditutu ngawur. ya apa? Putu. Alah ngarani putu gak jangkek duwe kutu. Kon niku aja ngono Ya, kok. anjene untune kedawan dadi ngarani putu gak iso kecengkel. Aku duwe kutu. Lah ya iku. Kutune cilik-cilik. Kon niku aja ngono. Mas untune dawa iki untu-untune dhewe. Lah iya. Ana manfaate iki goblok. Iya, wong wingi Ngene lho, maratuane bokir lak sawah akeh. Ah, engko nek ndelok nyingkal gak ono, bokir kon nang sawah dikurepno diseret. Iku garu. Wis, aku tau dilat nyambe. Olah apa didelat nyambe aku. Tahu kon tau ta gak? Gak. Nek tau ngomong. Bokir, Kon niku ngawur. Yo, Lah gak lucu. Lucune. Lah jeneng arek grungote teges ah. Iya. Ngomonge velat pisan. Iya. Aku diwuluki. dhuwure apa? Jalan nyanyi ngene. Iya apa? Iku iku sing halonku ada emak. Jare ngene. Halonku ada emak. Mama, gak iso ngomong lima. Ananya. Wow, Hijau kuning kelabu. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Apa Kir? Kir. Untumu iki, Adik. Untumu gak mreteli yo. Kok Untung ngene ngelatih untungan putumu yang ngono Adik dulinan. Bumbung boleh mbeledos untumu. Aku kalau gak semayan ya apa lho ala iki nyetok. Lah iya, untung-untumu gak merotoli. Wis gak ngek awak dhewe ditekakno Patinia. Wah. Wong ngarani panitia ya gak iso ditekakno Katinia. Ya gak ngono. Kon ngibur masyarakat kene. iya, iya. Aku tak nyanyi sing enak. Iya. Nyanyi lagu Bangkur Sari. Aduh. Kon terus dudule kon. Campur sari Teh untumu. koci. Rungono teh koji ya. Teh poci gak iso. Teh poci. Teh koci. Kocine sak gegem-gegem. Teh poci mas manis gula batu. Monggo mriki Mreteli untumu. kon sing nek kancamu mreteli untune. Ya, ampun iku. Ngarane apa? Teh koci ngas nganis gula gatu. Lah apa mreteli untumu? Mreteli. Cek kado-kado nemen no, Kon sing nek ganti untu. Oh ya Tak gantine. diganti ya. Teh poci mas manis gula Jawa. Monggo mriki Delok untu dawa. Mari mreteli ganti Jawa. Wis gak nyanyi ku nek. Kon niku itok. Aku tak nyanyi ku ae, tak selawatan aku. Selawatan. Iya. Ada selawatan. Lah masa piye iso selawatan? Iso. Sing lagu iku sing selawatan bocah cilik-cilik. Oh iya. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik Asik enak jen. top. Lah sing delok kae gak cilik tok. Iya, ya ono sing Ana ganti. Ya setengah wong ana sing tuwek. Iya. Tak nyanyi liyane. Bocah tuwek jejer elek sandangane suwek kelakuane kaya telek. goblok ditempili ngomong kapok kon ku. Aku lho selawatan. Selawatan. Selawat. Kalau gak enak ya, kok aku mulai dicat wong iki. Iya, kon kok diceplok telek wong. Nyanyi sing enak ae. Apa ini? Nyanyi sing enak. Lagune Cucu Cahyati. Oh iya. Kon lho sing penonton niku. Penonton. Sing ngene kok.
Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak kasar. Rapos. Nek serak-serak bahasa diombeni. Dombeni ya. Kayak gak serak. Dombeni. Ya, suara musik. Lu, angel iki. Kon iku diombeni sing temen kok. Keteng kalau gurung iso mlebu. Kedawan. Untukmu kedawan ya apa nek dikedak sik untukmu. Ngawur. Rondo mangap titik. Aku ngetun gampang ngene rek. Ya apa rasane? Anjane untu nyongklang iku Seger. angel. Adune untu dicokit lenggis kratak-kratak. Ngawur. Wis. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak kasar. Lah, Kusius. Ombe kok diserak ae. Mana? Ombene no ya, ombene no ngek. Kene enak lancar lho. Nenak ya. Contoni ngene lho. Nenak ya. Tak contoni. Sini. Ya ngono gawon. Ya. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku, ya Mang. Terusnya. Ya apa terus e? Terusnya. Lah ya apa kok? Tonge yo goblok. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Ombe no ngek. Serak sakit. Ombe no ngek. Wis. Ya apa wis segera wis. Penonton, aku kelempokan. Kok iso kelempokan napa? Aku nek nuti awakmu wis bingung aku. Ojo Aku ana perlune. Perlune apa kon? Aku ate Joko Sakawling. Heh? Ate Joko Sakawling. Iku dudu Joko Saskamling. Apa lho? Seskamling. Singkatane Sistem Keamanan Lingkungan. Nah, iku awak dhewe kan masyarakat sing Karena jaga ses kamling, Heeh. untumu tinggalan. Ngawur. Wow, iku untuk mek. Goblok. Dopok iku. Iki untuk temen kok. Iya, iya. Aku kate anak brune ya. Iya, Tinggal iya. sik ya. Iya. Aku kan wis sumayan mek Bang Jo. Iya. Oh, kon semayan mbek Kang Jo. Iya, lani kan oyahe Joko ya. Iya, iya. Tinggal sik ya. Iya, untumu sing Joko separuh Joko tinggalan. wae. Ya iya. Ngono kok. Bokir iku. Bokir Joko. Iya. Mrene ya kon. Apa sih kok ngene? Oh iya, oh iya. Ayune ayu rabi bokir. Heh? Ya iku bojone bokir goblok. Ya iku Dek, mosok lali. Hai. Hai lo, hai, Hesta. Halo Kesmis. Oh, adek. Iyalah, adek malu-malu kucing tambah tak kucing pisan kon. Ngek pokoknya. Iya kok sik, kon iki yo karo isin. Terus wong aku kancamu isin. Iya kancaku tapi Oh, alah, ngerti. mikir ah. Kate ngomong apa? Kate ngomong apa kon? Mikir ah. Aku tak uru-uru arek iki. Bisa. Ngomong apa? Gak ngomong apa-apa. Bisa aja ngomong tambah kuru kan nyingkir wis. Gak ngono. Lapa? Iya dah. Dapat ngono lha apa wong ku biyen ku asine cinta pertamaku. Oh, iki biyen pacarmu ya? Ngono tapi doleno bokir ambek bapakne. Monggo dhisik. Gak tau nyawang wong wedok ta. Gak tau iku kan duwe bojo kok. Aku tak wantem iki ngomong kan bojo ae. Bojo yo gak duwe anak gak duwe lho duwe digaya apa lho bendino tanggapan. Masno aku nisor ndukur. Gak ngono maksudku kok macake terus biyen biasa beto sing. Cocok lho damput iku. Ngek, ngene Wis kok minggir. Aku wedi. Minggir ya. Aku tak nyengkir aku wis gak betah. Wong kan rai gedhek kon niku. Tak gecek. Ora arek wedok rene Dik. Kudu tak gendong ae. Cah. Iya kok sik. Wis men mengkaono. Semen mang lu tak enteni nok perapatan. Kon ngenteni kon aku kene ge omong-omongan mbek sibutmu. Balaan sih.
Lho kon kok boleh keroken sih rek boleh. Ora to, Cak, aku saking kangene karo sampean. Kon kangen. Aku iya. Lah sampean terus piye? Ngene lho. Hah? Jailene sing titik ngene. Lho kok boleh kok aku kabeh. Cak, ngadep kok titik ta? Iki lho wis ngadeg goblok. Lho. Wes iki. Sik dukur aku ki mau. Lho, niki nek dukur iki lho. Kok modot yo arek iki. Kok ngerti nek ana barang antik ngono. Cak. Hubungane awak dhewe iki wis dilakoni 6 wulan lho, Cak. Iya. Terus si opo maneh? Heeh. Lho kok iku lek sampeyan seneng aku apa ora? Ya gak seneng dek wong jenenge cinta pertama. Iya, lho kaya ngono e. Ketara sampeyan nek gak seneng karo aku. Cak. Masih aku dadi bojone Boker. Lho, tangi maneh mang gak lho wisan. Awakku lho. Mbok yo aja kaya ngono. Lek gak ngono aku ndemo awakmu iki lho. Wong wis turu wis lemes saiki lho kaku maneh. Nang ngene engko nek ro tanggane Boker. Gak apa-apa. Kon semono kok kolu sih rek rabi mbek Boker pirang-pirang taun. Ya aja kaya ngono to, Cak. Lho, kon nek dicipok gak ketatap untune aku. Tak kandhani. Apa? Aku gelem ambek Boker iko. Mergakno aku oleh gogolan, Cak. Lah kon lek duwe sawah dhewe goblok. Lho ya aku milik gogolane Boker to, Cak. Nek sawahku dhewe yo tak wet-wet. Iya manen-manen sukete kok aku sing babati ya. Adek sawahe sakmene lho, Guk, sukete ketowel. Ngono tak babat ambek celur iki. Jenenge sawah nek pegunungan ya apa maneh sih, Cak? Ya gak ombo-ombo sawane. Iya, sakmene tapi masalah sawah kok aku wasno sukete saka ndambar rabung. Tak babatake ambek silet. Suketmu tak cokol ambek silet krik-krik. Suket apa to, Cak? Suket kataki. Cak. Piye hubungane awak dhewe iki? Ya apa ya aku iki. Aku suwe nganggur ya gak enak so. Samane wis gak seneng karo aku ya ngomong. Lho gak. Masih ngono. Aku tak cinta temen nang Boker tak fokus aku, Cak. Aja Masih aku fokus. dikrikiti Boker bendino, aku tak fokus, Ya Cak. kon nek dikrikiti ya kena rabies kon. Kon aku sampe tak rewangi gak rabies saking ngabote mbek kon. Aja sampe nggon. Iya, iki sampe ngelumut winginane tak. Kok gampang ngomot iku lho ya apa to, Cak? Aku kudu ya apa ngono. Apa? Lho ya ngomong terus terang. Ngene lho, Nek Dik. ora seneng aku ya ora apa-apa, aku wis duwe Boker. Ala wong Boker ya kaya ngono. Ngono Lho ya kale sih. Iya enak. Anjene kok nek dikurani Boker raine Boker tuku pono iku. Arafik talak Umar Ramang lak kan ketok Umar Ramang. Nah, makane ketok iku. Boker. Cak. Ngene lho. Apa? Ya apa iki? Awakmu duwe rencana ngono tak, Cak? Aku iki duwe rencana, Dik. Rencana apa? Ya Sik, mengko dhisik. Hmm. Awakmu iki manjari kepethuk Boker nok kene. Iya Boker iki malah mari guyon-guyon nambah aku terus pamitan Padahal iku mang, Cak. Apa? Pamitan aku kate jaga sis. Iya kate Joko ses kamling. Kok iso ngelayap rene iku lho apa untune gak selak garing iku. Wis tak kandhani, untumu tinggalen aku ngono. Engko bane dirobong teko. Nek Cak. Boker saiki Joko. Iyalah. Ngene lho, Dik. Wis ya apa lah. Tumunggo ngono ya apa carane aku ambek awakmu iso kelengsanan. Berarti awak dhewe bengi iki ku Ana kesempatan. semayan. Ya iya ta. Iso semayan to, Cak. Ya iya ta. Ya padha mbek Boker ngekeki kesempatan awak dhewe. Nek kesempatan nang kok. Engko kon tuku jamu kalian singset. Lho durung mbok kongkon ya wis tuku to, Kok tuku Cak. kalian singset. Weh. Ambek sari rapet sik. Ora usah. Engko nek jamu kon kalian bengkang tambah gak karu-karuan. Kok iso mbelakrak kaya Iya. ngono to, Cak. Enak kalian rapet ae ya. Aku engko tak tuku Cak. kadal Mesir. Wis talah. Cak, Hmm. Boker iki kelak budal sis kampling iku jam 09.00. Oh jam 09.00 budal ses kamling. Iya lho, Cak. Temen. Lapa? Oh jadi gawe pempes lho kon. Kok iso pepes iku lho?
Nang kono bokir budal gawe pempes aku ruwet dik ngene atik pempesan. Ya mesti ngono aku lak yo ngerti dhewe Ngerti sih, ya? Cak. Heeh. Iya. Aja atik gawe sembarang kali. Engko dhisik. Los ae. Sama nek mara nang omahku kudu duwe kode lho. Iya mesti ta. Apa to Cak kode? Tir. Loh, kok gak enak ngono? Loh, aku ngomong tir, awakmu dur. Lah, Aku sing ngedur. iya. Lho Kak, kon ngedur to tak tir. Nih, dadi tir tur. Engko nek aku muni tir, awakmu dur berarti bokir wis budal. Ayo mbok yo dijajal, Cak. Aja saiki rek. Lho, dijajal kode. Kode tok. Iya. Tir. Tir. Lho. Loh, tenan ta ngono iku? Iya engko berarti nek engko anek bokir gek gorong budal, aku muni tir njaba awakmu ya wis. Cak, Ngono ae. berarti nek ana bokir aku mek dentok ya. Dentok, tapi nek gak ana ya dur. Mumpung durung kesuwen. Biasane bokir jam 12 ku mulai, Cak. Ngelek panganan. Iya. Tak mapan mulai dhisik ya. Iya. Lah wong nek keroken ya kaya ngene arine. Ndane yo iku engko tilae. Aku tak gawe becak tani, cek mokong-kong. Ngomong apa ae? Ngomong apa sih? Anggitmu kon gak tak dengkek ngono. Ah. Aku mengko kon mulai gak mulai sing dengkek awakmu. Lah lha apa kon ndek kon iki ketara temen gak ndek rai kon niku Lah iki ndingkian. lak rai. Karo isin. Lah apa isin? Mulane kon gak payu-payu wong kon ndingkian. Yo gak ngono, ngene lho Nek. Hmm. Kon tak elingno, kon mbek aku kanca. Bokire kon iku lak bojone kancamu. Lah iya tapi ku biyen wekku. Lah masih wekmu nek iso kon tak elingno Nek. Iku wis bojone bar lapo kon semayan barang. Ya sak karepku sih nek kon gak seneng kepingin akon. Lho yo nang tretes dhewe. Lapo nang tretes? Ya ngacak. Wong kon gak tau nyengklo ana budal lho nganggur. Kon mbek aku kanca. Hmm. Nek kene tak elingno. Hmm. Dene gak kene. Aku mau nang urusan. Ya aja minggir aja ngeling-elingi aku kan. Ya iya tah. Yalah, timbangane turu sore-sore monggo dulur ngedur. Oh, alam derek sitok lucu pisan. Alas ngayan nek kerja mang yo ngono. Dari kate jogo. Bojo yo ngono. Repot di bojo ayu. Nang ndi karo warane. Jarene wawitan nang pasar. Nang pasar tak kecakup. Paling kecakup. Nang Krenseng kono wae, Krenseng. Nang tretes wale. Hah? Gak iso, Nduk. Gak iso, Nduk kecantol. Kon iku ngawur. Yasi itu gawenan. Oh, ala darak lucu. Oh, tak. Hah? Ya kau. Weh. Oh, enggak. Kok tak delok ngomong ijen kok wong sampel kuwi. Ya suwe, nek gak sampel gak iso nek kene.
Gak maksudku lho kon gak ewang kok greneng gak karu-karuan ngono Gak ngono aku malah kate rencana kate Joko. Terus Bojoku mah yo pamitan nang pasar. lah yo nang pasar. Awe gak mulai kecakep dek. Yo gak ngono. Lah, apa, Gak kecakup ngono bojomu jenenge yo ana sing yo ngono lho. Apa ngono? Bojomu kan tak kandhani yo. Lah. Kon turu gak ngipi apa-apa iki. Yo mimpi yo gak. Gak mesti. Lah yo maksudku kon jerone rong dino iki lho ngipi apa ta apa ngono gak ngipi kon. Gak ngipi blas. Malah kepethuk anakku tok lho. Ngipi kepethuk anakku tok. Ngene. Heeh. Kon tak kandhani yo. Lah apa? Temen iki aja dadi atimu. Lah apa? Oh, aku dadi wong gak tau ngene-ngene. Oh, Bojomu saiki ngene lho. ya iyalah. Bojoku seneng pola mbek aku, masih aku yang ngono, Us. Ngawure jenenge wong loro yo loro, seneng sakinah darekemah. Dudu iku maksude. Lah apa lho? Bojomu ngene-ngene iku lho, gak ngerti kon. Karo Bojomu saiki seneng mbok wong liya. terong. Terong. Selingkuh. Selingkuh ya Us. Kandhane kok. Kon gak ngandel lah. Wong bojoku kok selingkuh. Bojoku paling setia. Wis ngene nek kon gak ngerti selingkuh yo. Kok cong sih? Oh. Kir, aki kapelen jenenge kanca. Lah ya iku. Ngene lho sing jelas bojomu iku seneng karo wong lanang liya gak treng mbek kon tok. Mosok sih yo gak lah. Wong biasa yo aku njaluk ya dikeki kok. Iya nek njaluk ngekeki gampang. Jenenge bojo supaya tertutup ya kon njaluk dikeki ya. Lah ya iku, njaluk dikeki aku yo. Ngene lho maksudku. Kon tak kandhani. Lah apa? Soale aku mung lak kepethuk bojomu jarmu nang pasar e. Iya. Ketemu aku kok pasar. Bojomu ngomong mandong lanang. Ngercuk-ngercuk. Oh, paling kancane, Us. Paling kancane suwe gak tau Ya kepethuk. mesti ae nek gak kancane lah apa omong-omongan. Lah ya iku. Dikandani tambah gak percaya. Ngene lho maksudku iku. Bojomu ku mungkin omongan karo pacare biyen mbok apa gak ngerti ngono lho. Mosok, Us? Malah ngene tak dengkek wektu ngene. Bojomu semayan mbak arek lanang jare. Wis ngene Dek kok semayan lho. Kok ngomong akeh-akeh emang cerita jare Iya, ngene. heeh. Tak dengkek bojomu ngomong ngene. Iya Cak, bojoku kok apene jaga jare ngono. Iya. Oh, kebeneran nek bojomu jaga. Oh, ero ya, ero nek aku teh jaga ya. Iya, bojomu cerita ae. Lah Oh. terus ya apa? Wis ngene lho engko dhewe kode. Lah kode ya apa? Ngene Dek, engko nek aku rono, nek aku multir, kon jawab dur berarti bojomu kan omah. Tapi nek atik aku tir kon ngene, berarti bokir ono omah. Ngono, bojomu bokir ono omah. Gak percaya, Us. Aku asline gak percaya nek bojoku selingkuh iku. Wis ngene lho. Heeh. Kon nek gak percaya ya. Iya. Buktekno ngene carane. Bojomu bisa turu kok dhisik. Biasa turu ya Balik. Iya, kadang membalik, heeh. Balik. Nek bojomu turu balik aja oleh temen tailing kon. Wis ngene lho. Nek tinggal jaga biasa yo ngono, nek tinggal jaga ngono turu balik. Kon kok aja jaga ya. Iya. Kon kok nek bojomu turu balik, kon turun jero. Kon turu njaba ngono lho. Oh, kon jero. Nah, carane iso ketemu karo sing selingkuh karo bojomu iku. Oh, ngono ah. Misale ketane, lah kon biasane bojomu nek turu kemulan cewek sih. Ya ya Kon jelas. mosok ganti cewek. Yo nduwerek. Dan juku cewek bojomu. Ya gampang kok tak jukuke Ayo, cewek. wis, Ngono ah. Aku ngandani ngono tok ae. Heeh. Gak sih, aku pamit aku tak mulih rek ya. Iya iya ya wis. Soale Ya wis. bojoku ono perlune ngono. Ya. Iya. Mana bojoku selingkuh, Us? Lah makane iku aku aja ilingno bojomu, bojone kanca. Bojoku asu. Bojoku asu. Asu, asu. Iya. Kowe tak tinggal lho. Iya. Temen lho. Iya, Us. Us muman rek. Kanca apik ku repot ya. Oke. Awo. Kan iku lho lho. Tak karuwek lho. Iki ngetes setiaan. Mosok sih bojoku gak setia rek. Iya. Bojoku wis budal jaga. Lah kok pinter sih?
budal 8:30 iki mau lho. Lho, ya durung to, Cak. Sampeyan niku aja melo-melo. Sampeyan niku ya kepingin ngono ta? Wong iki aku semayan ambek pacarku sampeyan tur-tur ae. Seneng ta sampeyan nek aku selingkuh ngene iku? Lho. Walah, tak boken ngene iki berarti ngerti nek aku kangen karo pacarku. Budale ya apa ya iku mang ya? Rong ngono cak congek mang lak tak kongon merene 8:30 rek. Kok iso? Nang ngene kok nek wonge berarti nek jam 8:30 wis budal. Lah dilungkas sak mole iki engko. Lho, cak congek iki duwe HP apa ora ya? Terus ya apa lek Sini sayang. Hah? Durung budal ta, Jak? Gorong budal, Dik. Arek keteni gejong aku. Wis yamene kok durung budal to, Jak? Ya gorong wayahe dampe ira sih. Ya aja ngono to, Cak, ya diawali budal sis kampling iku. Gampang, Dik. Hah? Gampang. Kok gampang? Sampeyan teko ndi? Hah? Teko ndi? Kok mburi? Jino omah. Iya, ana mburi kuwi. Aku ngomong mang krungu. Wak, Gak yo, Jak. Kak, kopengku lak Iku ora. Kocok buntu. Blonjo nang pasar iki mang lho, terong lho larang-larang, Cak. Iya. Terong larang tuku nae Dik gak apa-apa. Aku seneng terong digoreng ya. Tambah terong sing gowedhe mlengkung. Hah? Kok lak seneng sih, Yan? Iya. Ayo terong. Terong. Ayo terong. Sing mlengklung. Gowedhe mlengkung. Heeh. Seneng kamu ya. Seneng nanti sambel tomat, Iya, Cak. Dik. Heeh. Oke, Tapi larang gak tak tuku nek gratis Oh, yo ya tak gak enak, bawa. Dik. Asli terong kuwi enak, Dik. Tuku masih larang tuku nae. Lah aku mbok belanja piro lho, Cak? Gampang boyo piro, saya blonjo ae lho. Bisa Wong terong ae regane piro sih? 400.000. Yo gak usah ngomong terong-terong to, Cak. Terong. Iya, aku ngerti. Ayo, Nah, Dik. terong larang wis kadung gak tak tuku Lah kok iya iso. Dik, terong ku enak. Kaya kamu ya kau gak diuntu. Lho, yo gamut ta, Cak. Lah ya kamu kau gak diuntu. Masih gak diuntu lho tedas. Terong. Ya apa, meneh tak tukokno aja. Ya gak apa-apa, Dik. Terong. Iya. Iya, terong. Terong biru. Biru. Sing melengkung, Heeh. gede. Gede. Oh, gorengane enak, Dik, kamu. Enak perasaanku, Cak. Kak, jangan kluwe ya. Aku seneng terong. Aku nek kluwe gak enak, rada nyetak. Ngarakno loyo lho, Cak. Lah, Terong ngarakno gak loyo. apa-apa, suwiti kan kadang kenceng, kadang loyo. Gak apa-apa, Dik. Kan gak kata budal ya. Kan gak turu ta? Sama budal dah. Guys. Kasih tas sampling dah. Aku enggak, ya sida, cuma aku kokno. Loh! Kakean dhuwitmu ta, Cak. Nukok-nukokno jaga iku. Nek masalah dhuwit ono, Dik. Tapi atiku mah gak enak. Ati gak enak ku ya kena apa? Ya mbok Dik, jenenge wong ati gak enak ku wong iku nang ndi nek gak pas ngono wareyon apa-apa. Iki mang duduk keblake wong tuamu kok iso atine gak enak iku gak apa-apa metu to, Cak. Gak wis. Aku wis tuku kok. Gojong tak warah wis tak do beli gak apa-apa. Gunti wonge, tak paranane. Hah? Ya nggo omahe kono weling budal mbok gorong. Tak paranane ya, Cak ya. Gak usah. Aku tak nggo omahe. Samene kula go omahe kula gak enak awak ngono ta. Rada greges, rada ilek. Ya wis nek rada pilek turuan jero aku tak turun jaba. Oh ya gak lah. Ya gak lah. Wong lanang sing bener turun jaba, wong wedok turun jero. Lah apa tuh ngene? Wong lanang kok turun jaba, kok jero. Cak, Heh, pisan iki lho, Cak. masih gak pisan pindo ya gak apa-apa, Dik. Lah ono pisan. Yo iku lho pisan iku lho. Masih teronge lho tukokno pindo gak apa-apa aku. Dikandani larang, Cak. Gak apa-apa, tukun. Ngarang entekno bayaran iki ta. Lho.
Aja guyu. Tuku terong lho gak entuk bayaran iki, Dik. Wong terong ae lho. Tambah sing kawedhe iso Wis gak usah ngomong. Dijaluki wong wedok turun njaba pisan gak oleh. Ket mang kok mbahas Ojo, terong rumangsamu iku terong nek gak larang iku nek murah tak tukokno nek murah. Dik, aku iso wayang aku. Engko nek wong loro ya apa? Turun njaba. Lah ya bapak lho, aku ongkep kok turun njaba. Ane masuk angin ya apa? Ya mbok keroki ambek utumu lah ya kenek. Gak masalah ngono Dik. Apa? Nek dikeroki iku loro kenceng. Apane maneh sing kenceng? Ya teronge. Ya. Maksud iku mang lho, Dik. Apa to? Wis saiki aku wewen aku turun jero ae. Turun njaba. Turun jero. Cak. Aduh ngari aku nguring-nguring lho ya. Aku nek nguring-nguring kok nyambe lho. Ayo. Ayo. Cak. Ayo. Aja to, Cak. Aku wingi wis mari kok kreket. Lah iku, mulane turun jero ae. Kok seneng aku nguring-nguring kok apa? Aja to, Cak. Hah? Bisa iki ae. Kadek iso sen. Kok nang krikit teneh. Turun jero. Cak. Turun jero kok. Cak. Tak krikit to. Wong wedok kok. Langka kate turun jero. Senengane masuk angin. Oh, hati-hatiin kok. Lampu di mata nasi. Ya, tenang sih. Turun. Ngoprok uang mari. Enak, dure kalem kok genah-genah, tapi kan morat marite. Lah, rene ditemu alus sing ngene ndane kok tur. Kok dilungkas tak dur sik. Aku gawe sembarang tanda gawe mesisan aku. Gak kaya wong-wong mesisan aku iki. Dur. Engko dhisik tak dur ya, Dik ya. Aku nek gak tak copoti kabeh nek gak sampe ndoro womos gak lega aku. Lah katene. Loh, kaya ngene arene. Anjane temen rek becek tani ku sok lho. Iso gak lemes blas kaya tereng digodhog iki iso wongkol kok. Nggih. Iya engko sik Dik, kita kencengne sik cek gak dur. Aku kemesisan. Iya. Rek kantole halus. Lu, kaya ngono iki. Iso mbengkolo. Lu, iso halus empuk ngene rek. Ndane lah daya rek iki. Iya. Lu, iso tambah nyepor. Kena-kenae sing penting kelakon. Copot. Kok raine untune kaya ngono? Gak ki. Ora ki. Lah wong Katene jebol untumu. agak tau gak iso kereng ngono. Ala gak ki. Ono mrene. Ngono. Ono mrene. Kalau apa-apa. Dur.
Bayan kok pancet ya kelakuan. Iya, nek gak pancet ya gak iso nglakoni ngene. Ojo takir genah-genahkir. Kalau orang ini. Kandhane kate njoko untumu. Dur. Bener ngomongin Usman terus masuk. Bener lah apa? Kon kate ngedil bojoku. Lho. Iya, kan ture bojomu gede. Lah Ngene aku kesro. le ojo. Walon to dhisik. Ngene lho, Kir. Apa? Dir. Kon niku. Kak ngene lho. Kon sesawangane ngene ya iso muring-muring. Lho ngawur ae. Wingenane ibune tak kreget kok. Ya mulane iku mang wadol aku. Iya. Kulo nek kali cak boker ya tang aku dikrikite. Dir. Lho bojomu. Ini. Ora, Cak. Guyon. Apa nih guyon? Ya ture. Ya ora to, Cak. Sama niku tresnoku sehidup semati, Loh, Cak ora. Openg. Enggak. Loh, Temen. aja ngono ta, Ayang Okeng. Ngene lho, Kir. Asine ngono aku iki mang. Mek ngetes Temenan, tok. mek ngetes. Tresnomu karo aku iku dhewe Kon iku seneng apa? temen. Aku lho mek nyoba tok gak temenan. Lho masih rupamu koyo ngene nek aku tresno. Lah iya. Nek wong-wong lho, Cak, ngelek garbis, leren tuku kerokan. Nek aku, Apa, Dik? lho nyelang sampean nek ngerok garbis. Ono maneh. Oh, gak seneng terong ta? Hah? Temen ta? Nek seneng terong, aku kokno. Ora, Cak. Teronge lak lemes ah. Gak lemes, terlalu enak kok. Oh, gak kaya becak tani. Bisa tani opo ne? Aku asine Cuma mbujuki tok to, Cak, iki mau, Mudo Cak. konco Mudo. asine gak temenan. ya tapi yo gak ngono nek. Lho. Masalahe Kakare iku ikut apa? pecah lemari yo. Ngene Iki lho. mah lho, sampean kok iso ngerti dikandani sapa? Yo kancaku dhewe Usman. Yo, Lho iki ya tak aja kandhani. ngono, sampean iki salah paham berarti Cak Usman. Gak, aku yo wis ngerti. Senajan awakmu karo cengek ben pacar. Iku cuma aku iki cara ngono tak beda. Sampai sapiro ketresnanmu karo congek ngono lho. Oh, karo bokir. Aku Ya, alasane sing nek biyen nak ya biyen to, Cak. tapi bokir tak gudon kene. Walah. Ngono lho aja ngono Us muda. Kanca ngene iki kaya winginane Us. Apa winginan? Ya ngono Us. Ya ngono. Kacak koprok lemari. Ora, Ya, Cak. ngomong mbok genah-genah. Wah, kacak koprok. Wis, sing wis ya wis. Iya. Ayo padha sadar. Nek iku mek aku sing gawe rekayasa Sing panjenengan. Iki ngene ana iki, penyuwunan masalahe. Iya, tak wocone ya. Opo iki rek? Kir wacan ya? Hah? Eh. Congek mentel-mentel enggak ketok. Tak wocone, maca ngene kok gak iso. Kon jare gak ketok. Tulisan sampe niki lho kok gak ono S. Ah, kon iku. Ini, Cak. Ngono kan es iku lho. Lah iya. Wajan Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Karim pinggire kreco. Oh, cakep. Dikirim kudu diwaca. Ya. Beres tak waca, Pak. Bare ya. tak wacane. Gak gelem maca. Tak kreco. Kepada yang terhormat pelawak ludruk Mustika Budaya. Nggih, kula. Saya memberi sebuah rokok. Sebuah rokok. Saya minta imbalan gending jula-juli. Tak garepe. Jule tak garepe. Ya apa sih kok? Sing pertama, Cak. Ngono sik ta? Sing kedua, gending-gending kembang kopi. Nah, Nek kopi nek akeh kembange. mbang apa? Iya, aku gare. Kon iku ro kopi kok ceret. Sing nomor 3, Cak. Sik ta, nomor 3 turai lho. Kon iku Ayang Kon Okeng, yang ngono ngejek Ayang teras Okeng, sore. Sini dong. Ayang ngokir. Ada pantun di bawah ini, Ayang Okeng. Ya apa ya apa? Pantun. Iya. Untumu metu.
Jalan-jalan ke Surabaya. Iya, Mas. Cakep. Naik sepeda, jalannya miring lho. Lah nek miring. Dalane miring untumu roto. Aku ingat waktu makan. Mangan. Air mata jatuh ke piring. Iya. Terong ngecek kenceng. Mak kok kate terong Ono teronge. Teronge kate tak gawe ngedul. Terong diuntir biru, Cak. Bojone wong nek dipikir ya mardi kuru. Mulane didur cek gak biru aku. Koreke klontangan. Rokoke 57. Areke lho, Cak, kloyongan. Terus kloyongan yo Wong ngono. tuwane ora setuju, Lah wong tuwa. Cak. Wong tuwa gak setuju gampang koyo nom aku Terus biyen. apa? Aku biyen kate rabi yo ngono, mertua aku gak setuju. Terus Langsung minggat. Gak. Apa? Ya tak colek sak sore dadi aku wis. Cukup sekian, terima Oh, kasih. alah. Nek Mas-mas dan bapak-bapak. Dari saya, Suroso Sibun. Lah. Ledo Banglang. Supaya teko Cak Suros. Terima kasih nggih Pak Suroso. Lah iya tak pikir tak sopo apa. Nanti to Cak wonge, Cak. Pon gawe Pak Suroso. Kok jembe kancaku ro Pak Kabit iki. Apa? Prasa aku tak kiai tas ustad. Lah bae ketua bandengan. ya gak apa-apa. Aku mau mampir nang omahe dikene lam tari sak bawa ajek. Iya. Kembang kopi ning Yanti. Jula-juli tak garape ya apa? Usman. Ayo. Jula-juli. Lho. Lapo? Aku tak godhog wedang. Lho, Ngene iku. Ngono kan kedur aku goblok kan iki. kaya ngene dolor rasane tempe nek kaya kentang dibombo kaya ngene rasane wong nyambut gawe nek kaya wayang digawe sandang pangan dolor gedhong loro lan pati iku petungan wong kate arape soro setitik ayo padha dilakoni amrih gampange wong tolera aja cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapura
Kembang kopi ngekon iso. Yo. Sun Mario ing karyawani kembange kopi renteng turut cemplorot kaya seloko godhonge ijo awe merati setahun sepisan kopi biasae rentepan gede-gede dongkolane kopi lugur nang lemah sisa luwak iku arane ma bapak insun arep melaku angon bebek turut pinggire banyu lakone sopo sing durung kelakon bebeke seneng kaplur-kapluran awak susah ora karuan pikir urip durung keturutan upaya urip sing genah. Usman cak bokir pisan. Iya, Ngek. Guyonan iki ayo diakhiri samene. Ya guyon terus-terusan yo gak enak. Ana kekurangan kalian njaluk pangapura mbek. Iya. Termasuk Bapak Lurah. Iya. Dul-dul kene Saiki ya kabeh. ngono timbane turu sore-sore. Ayo nang desa. mlaku nang ngene desa Sumber Agem ndelok Sumber Agem. critane ya. Iya. Ndelok critane lho Truk Mustika Budaya. Ayo. Iya. Hati-hati ya.